Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunamit pasang kalimantabi tinebi pengeloduni dumaweng taweng tuwang. Cinakeno hing suko basuki. Arhayu di sekolah satuhu. Atur pambagi tuin mukodimah derek mangajeng. Sangyo para pandemen sutresna budaya waji ingkang wirantuing pagurmatan kepareng kula sakadang saking ngrikanca sanggar pangrupaka budaya soring warga setuju ingkang tebih wingking saking laladan Bandung Rejo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang Hadiningrum marak miji sowan ngabiyantur wonten ngarsa jengandika samya nuhun pamundhut saking panyangkul gati kinen hangaturaken kersaning sedya caos panglipur wujudipun beksan soreng malih konjuk panjenengan sedaya ingkang sampun sami rawuh wonten ing papan menika lan ugi nyadong duka ingkang kathah awit kula sakadhangaken anggenipun prapta wonten ing papan menika sawetawis radi randhat awit ugi wonten pakaryan wiwit enjang kula wau kula sakadang makarya wonten ing Borobudur kalajengaken ing Titiwanji Siang kula sakadang makarya wonten ing Pendopo isi Surakarta pramila kepareng dalu ing wekdal samangke badhe caos panglipur wonten ngarsa jengandika samya kinarya nuhoni menapa ingkang dados pamundhut saking panyanggul gati. Pramila kula sakadang saking ngrikanca sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju. Badhe ngaturaken caos panglipur wujud beksan soreng sura. Prajurit sura areng sukinel tinata haris waratanya kondang satuhu gagah sura dikdaya sangkut bebelo praja mewah sang ratu ombak pedang kang ginarya junjung raharjaning nagri Srumawayut sang yaksendra kura rupa mangesos kadhe anggen sempal kaprapal selo kaplesat satulung ayu mangungsi kakyat kakurta Joko bumi
menghantarkan, menjaga nurani, menjaga generasi, memberi arti pada negeri. Teruskanlah langkah dengan jiwa suci, setulus hati. Jalankan tekad sesuai kewajiban dan nurani. Jiwa berkobar. Kobarkan semangat jiwa yang membara. Diberi pengoro budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka ben diberi pengoro budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka ben diberi tangara budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka. Prajurit kang wicaksana Swag warga setuju. Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta. Siyaga soreng wadya Pratantama unggul yuta. Soreng wadya unggul yuta. Brukat kimpo soreng wadya unggul harjane praja Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta. Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta. Siyaga Pratantama soreng wadya unggul yuta. Lumaksana Magito-gito. Ayo.
anak desa iki kabeh lo jinawi yo kanca amar sudi mugi Gusti berkahi Tak mau ngene. kok kae kok Iki iki bubung bendarane nono. Iya. Dolanan sik. Oke. Nek nyambut gawe pikir keri. Siap. Sing penting bahagia. Masalah rezeki sing ngatur sing kuwasa. Ya bener ya. Heeh. Sing penting nek laporan wis nyambut gawe rak wis bayar. Sing penting absen iki. Absen. Nek masalah bendarane pikir keri. Iki acara apa sepi temen? Iki sepi. Ora ketok ini, ora ketok penontonane. Iki nang isor kok suramen. Mati lampu. Mas, gangguan. Iki rak Pak dhewe ditimbali dene. Ya. Ya disyukuri. Ora dolanan lampu, kestrum kapok. Wong ngrono mati lampu. Wis padang aman. Wis padang.
Iki apa iki? Gaweane sing perlu dirampungnya apa sih? Ya ija werna-werna. Ayo. Ini rak ngiras mumpung ndarani rungono ra ya kita tenang-tenang ngene to. Iki acarane kaya nggon nganten ya, Gus. Ya iki kan. Kaya ana dekorasine. Njur. Luar biasa. Iki acara. Sapa nih ra ngerti pokoke. Ya Es karo teh, Siti berarti. Siti. Lanange es, wedoke T. T. Ya berarti lanange slamet, wedoke tuti. Berarti tak Siti. Jos le ya. Monggo Kanjeng. Sampun wae Kanjeng. Pripun Kanjeng? Mriki sing mboten teles Kanjeng. Jasane iki teles ya ora apa-apa. Atase akeh nek teles ra nggih mboten sae. Aman Kanjeng. Kok yahine iki piye? Gus, nggih. iki nonggon acara apa? Nganten. Nganten. Nggih. Sing dadi manten sapa? ST. Nama panjangnya STNK. Yo takon karo piyai kene, Mbak sapa karo Mas? Mbak sinten? Majurono. Jenengan sing nikahan, Mbak? Ya kudu, berarti ra sida ngantenan. Sida. Sinten asmane? Sing ngantenan? Siska. Tatu. Sapa, Gus? Niki disambung nggih apik. Apa? Siska sedang tatu. Le tatuke biasanya engko bengi, Mbak. Apa? Ya, Mbak Siska karo Mas Tatu. Oh. Oh, Kurangka. Ayo Mas Mbak Siska karo Mas Kurangka. Kok iso Kurangka? Nah, kayak aku kan kok. Sing cetha. Oh. Sapa? Mbuh, Ayo saiki sing Mas penting Tatu. ayo ngono, sing penting didongake sik. Nggih. Dumat. Biasane nek ndongake nganten rak pinter. Pinter wong kula anggere ndongake nganten kula tok kena sawane. Jur piye iki? Kula nggih pengin ngantenan meneh. Mbok eling ku wis ping 3. Telu niku ganjil Kanjeng. Ayo kudune. 4. Nggih, dumateng Mas Tatu kalih Mbak Siska. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Maju. Yo, sing dadi nganten maju yo. Kuwi jah cilik. Kok kuwi to? Oh iki. Lekon metu ki yang kok bengi saiki metu yo kacret. Kuwi apa? Tegese iki kon rene. Oh, tak kira nek ramen-ramen kok kon metu. Mas tak dongake sing apik. Ora gelem. Ngopo? Asla ingin kok. Mas iki wis niat le nanggap perno-perno iki jarak lelekan tekan kombengi. Apa ya ora rugi. Kok rugi? Sprono sprene iki acara ngene iki ya intine ngono kuwi. Kok malah tanggap ki werna-werna ya malah terganggu. Paringi syukur Mas karo Mbak iki wis iso dadi siji. Dua manusia menjadi satu. Wis resmi tenan. Wis resmi, wis tumrap negara, tumrap agama. Kan niku dimeriahke karo kesenian. Syukuran. Kan ketiyen pun enten nganu nih. Napa nih tandane? Tandane piye? Nggih, nganu. Ning ngopo kok Hawa diciptakan dari rusuk Sang Adam mboten nganu balung ndas napa balung dengkul? Ilmu tuwa iki. Ilmu tuwa 200 tahun. Aku nek rong di warai kowe iki aku rong ngerti iki. Sebab Saka MC-ne Yosi kae ya rong ngandani kok MC apa ora ngerti iki mbing wak dhewe. Niku enten tekse. Ning ati-ati iki biasane di bahan MC. Biasane
Nah niku tegese ngeten. Ning santai wae iki meh ngunduri sura dadi. Ora payu. Tegese Piye? ning apa kok mboten balung ndas napa balung dengkul nanging ning tulang rusuk. Mergone ngopo? Kersane sejajar antara lelaki dan perempuan. Nek sing wedok kok diciptakan dari tulang kepala, ha ya engko sing lanang didak-idak. Nek sing wedok kok diciptakan dari tulang dengkul, nah ya sing lanang idak-idak. Berarti apike kuwi kabeh wis ana werdine. Niku pun enten napa jenenge? Filosofi. Filosofi. Ngene iki. Mau bayaran piro kok pinter temen. Alhamdulillah. Halo Tim. Ngopo? Ae ra cetha kae. Sapa? Ora ini rak nututi ceweke iki. Ya kuwi tegese yo karo cewek yo ngono, kaya Mas iki biyen runtang-runtung. Biyen ya runtang-runtung. Ning nganu Mas, aku ya mengucapkan. Heeh, ndak lah. Nggih, nek lebar iki tetep bahagia. Ning 3 bulan ke depan selamat dibentak sang istri. Anggepmu iki mbake kaya bojomu napa? Ayo aku njajal ngene iki sangar-sangar tekan marak brengose mrene dili. Kale ngopo? Disentak terus kok. Adene aku ora sumbut. Adune jarene kudu ping 4 kowe. Aku dene yo wedi karo bojone. Ora wedi Mas kula niku. Ah ngopo? Pekewuh. Gus. Nggih. Iki engko aja ana kesenian liyane meneh. Nggih. Niki semanten mawon. Iya, Nggih. dibungkel semen. Nek ngeten kula tak teruske lampah. Waduh. Kula tak tumuju ing damparing kencana. Ayo Gus. Nggih. Iki jaran sik apa prajurit sik?
jaluk. Aduh. Gus, Nggih. ono apa iki? Ngopo? Ngopo, Gus? Sakit. Aduh. Gus, ngopo kowe tulung-tulung? Kula ora ngrumput. Kowe ngarit. Kae iki tak balekke wis. Wis sing duwe. Iki kon jaran. Ono apa? Kula ora ngrumput teng kidul kidul ki kono ya. Ya takon wong kene. Nika pundi, Pak? Goblok yo. Aku Eh, Cetha kono kidul kok iso lor. ya bener kono ki lor. Kok iso? Aku ki ya arahe aku kono ki lor. Nek kula kidul. Takono wong kene ki lho. Kidul nggih. Ibu-ibu lho. Mbok kidul ngoten to. Ah. Niki. Aduh kuping kula pun saya sangat Kanjeng. Alah gek mau ora omong-omong nang Solo kok. Nang kon pingit mau nek ra ndablek ngapa. Ndelangap nih wong niku teng pingit. Ya wis tak jiko. Oh. Kadang. Para prajuritku kabeh. Posek. Kasih. Adoh jaran iki. Lumantar kintoko neki bakti son katur mring dika yo Kang Mas riya panangsang ing Jepang panulan praja Kang Prawira Digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para soreng layang pangalembana saka Hadiwijaya ning iki sono bacute mula padha rungokno soreng Sendika mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus panti kaya matake wong jublek tan ngerti
sirotek kaya metu coba candon curit barat Ati Wijowo kare rakiti gagak liwat bane tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju. Mekaten ingkang saged kula sakadang aturaken kathah kekiranganipun nyuwun lumutring sih samudra pangesani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.